nengan ujian. Bakar-bakar, guys. Tas akurane Fauci mau berangkat ke Korea. Nah, Hel ini Hel. Nah, tak tahu aku sih kalau kita nih. Itu nganu nih kuing kue, buat Fitri. Apa nih? Mana itu mon? Malam-malam main bola. Aska. Tutup no lawangku. Lawangnya tutup. Malam-malam main bola ini. Ipet. Aku tak mancing lah. Kursi tak lah ramekan lah. Golek no ipet eh. Tutup-tutupe mancing. Ya golek no lah nang mburi sik. Heeh. Ngipiti apa weh? Urung atuh. Ngipiti. Batok apa weh? Jare batel batok apa weh? Male luku muneh lho wong kuwi. Bebek. Oh, bebek sambel ijo ngene lho. Ayo yo. Ben gak nek nambah daging yo. Bi, adine nyangkeng ladeng sitok ben. Kok nyangkeng ladeng sitok, Mas? Dene kuase yo. Eh? Oh iya yo. Kuase. Mak, kuase nang ndi, Mak? Aki lar di sini, blater. Lemas. Ki artis teko anu iki. Iki lah artis teko Madura lagi. Pakai baju merah. Kita puasa to. Ngene ta? Nonton ipet lho. Oh, golek nek adu ya ta. Hah? Yanto iki, wele balongane ali gara mangan tok engko. Sopo te bawa to? Iya. Engko. Jerene nganu mecok apa? Nganu Mbak Mandra? Metu bae bojone Mandra. Heeh. Mbak sanggo uang ae. Tak panggilkan Umang nanti ya. Oh, bojo ya nyanding, bojo kayak nyandinge.
Mbak Helmi, suaminya kan ngandeng toh. Kok sih termenung nae? Mbakmu telah gak termenung iki. Apa? Bisa nanti tak omong nengan ujian ni, petilang, susu, bersuko. Eh, tingkle, eh, tingkle, baca kula nak tingkle. Nah. Engko lek luwe ngenteni sekoke ge. Elo atang oke ho e. Tulupe timun tok, guys. Gak usah timun hijau, gara darah tinggi. Kolesterolnya banyak nanti. Burung. Ikannya yang banyak-banyak, gak usah sayurnya yang banyak. Gak bilang ini. Sawimbang. Sapi, tapi timbang. Sak piro? Sak on, dur on. Dikepnya mene. Ini makmu, Mek. Mek. Makmu. Danur tak omongi lho. Nganu. Danur gak omong mae, mae tak ajak rene mau isin. Loh. Titik. Wis tak omongi Nur mae jaen. Aku semono. Aku tak isinan. Sopo kuwi? Dim, Dimas. Dim. Teluken golongane Beti karo kuwi lho. Sapa Mbak Tuti? Sakne Danur mari mbok omongi mah terus sambil. Mbak Tutik to. Wong ning anu ujian iki. Petilang. Susu bersuko. Eh. Dingkle. Eh, dingkle baca kula nang dingkle. Nah. Engko lek luwe ngenteni sekoke ge. Elo atang oke ho e. Tulupe timun tok, guys. Gak usah timun hijau, gara darah tinggi. Kolesterolnya banyak nanti. Ikannya yang banyak-banyak, gak usah sayurnya yang banyak. Gak bilang ini. Sawimbang. Sapi, tapi nggak kok. Timbang. Sak piro? Sak on, dur on. Makmu. Danur tak omongi lho. Danur gak omong mae, mae tak ajak rene mau isin. Loh. Titik. Wis tak omongi Nur mae jaen. Aku semono. Aku tak isinan. Sopo kuwi? Dim, Dimas. Dim. Teluken golongane Beti karo kuwi lho. Sapa Mbak Tuti? Sakne Danur mari mbok omongi mah terus sambil. Mbak Tuti to. Hah? Tambah yo minyak e yo. Bujirene gak oleh minyak e oke-oke. Gak usah. Ngene lho gak ono kecape nah ae. Tambah banyu jerene. Biar enak, Bro. Ipite suwerem lho ya. Gak enak ning anu ning Indonesia sak Indonesia ipit. Enake gorenge tanban. Oh difoto sama Mbak Elmi tuh. Foto semua bukan dia aja. Mas Yanto cuma yang difoto. Foto Nel. Kirim ning Flores, Nel.
Nggih, Jun. Eh karo bengok nak anu. Nurang ini. Kan dalan tak kek di sini happy-happy ngono. Heeh. Sana di sana. Oh, ono gunung. Di sana ya senang. Enggak ada Mas Yanto di sana enggak senang. Lalap iki to iki, kayak botol jerene. Ono juga ono botol to. Wih, botol iki lho. Heh. Botol. Apa makan apa? Oh, ayo. Botol. Lagi sih tak. Lagi lho. Lagi lho. Lek piye tong botol. Tangane Bali to. Iku lek ora enek batange lho. Uwo kembun endi? Aduh, perjalanane. Kok cuci mata kok? Ini kono ki butuh tenaga, butuh refreshing. Cuci mulut, cuci mata. Apalagi anak muda. Gue yang akan mencucungnya nih. Nih anaknya tak kalah nih buat mencucungnya kan? Ali, makan Ali. Ali? Ali di rumahnya Sri. Ali makan sama apa Ali? Ali. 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 Eh, Ali. Makan nama. Tek. Bali ge marung. Ngomong. Bu, turun. Woi. Bu, mana Lindi? Sing imbo-imbo dhewe iki lho, omong. Gak tahu marung arek. Eh, Ali sudah makan? Sama apa? Ali makan sama apa? Oh, Salim. Oh, ten endi lho iki Salim iki? Oh, ono omah. Ku jenenge sayang ayah. Apa tenan nah, Salim ni ayah yo enak ayah. Iya. Ulang tahunnya Fauji tasakuran arepe budal ndek Korea. Golek rezeki sing akeh. Eh, kan iki Pak, iki lho. Iwak sama iwak. Iki lho. Aska, enak. Lho kae lho. Kae sing kurang-kurang iki. Oh, saya pegang bakar, Pak. Aku belum makan. Kamu tulang tuh kayak Ali. Aku belum makan. Malah, Pak. Ini sama saya. Ini sama saya. Tuh, Pak. Ini juga ada, Anggota. Dari kelas. Kelas Bani? Lepon? Bani. Kayak sini Banyuwangi. Apa? Tutup. Eh? Enak sini Banyuwangi ya. Ana enak gak mana kok emang wis nang wis. Ya timbu aku iki. Iki tak blender tak. Ya.
Sabar. Ini lho, Mbak. Ambil mandi yo. Iki lho, Nah, lo mi ini gini mau? Gelas kena gelas. Oh, kalian. Dimas iki kon duwing klu ae to iki jane. Lah kon piye berdoa? Jenenge mangan kondangan dak kok. Oh, gak semangan yo. Waduh, koyo ngono kuwi. Deloken. Dang, ayo dang, ngale. Tak uantem, dang. Heeh. Ora kena iki. Sing ngomong sama dhewe yang ndingkluk ae mau. Mbok mule dhewe sing ngomong. Oh, gak mau dadi apa ya. Tapi jangan dipo ngejar ne. Ya. Gak usah diomong lho, buah. Aku nang aku sing kepek. Segone lek neh meneh. Lho kuwi segone akeh ke ning jikong ke. Neh ban. Tulangen nanu. Yo apa? Lho le ban. Gelas kok segone ning jikong dak jikone ya. Gelas ning jikong. Gelas entenan. Aduh. Nyanyi iki lho, El. Wes. Pano, enak no? Jempol enak. Iya no. Hmm? Ijo? Enak jenenge. Aku wis omong. Disen, aku tak tulet-tulet. Terus ambil kurang nih sekmu lho, cuk kan cuman. Enak di kana. Iya. Enak ning kono ya cidak cidok ya. Ya, halah kita. Kok kan dipotong. Enak wedan. Tapi wae. Wae ning kono. Wae teh. Eh, wae. Iya, wae teh. Kita ya. Oh, kawas kena sambelmu lah ketutupan. Lho, Ban. Ya, Mbak Pite iki. Wah, kali suwane, Mbak Ban. Ya gak enak bengal kuwi, Dan. Kan dek kan dhisik mari ngono dek kan melu ujian. Kau kurang ngambil kuwi. Saya kurang ngambil kuwi. Kita sambel ta kelawe. Yo sambel neh. Kuwi lawe Mbak Ji. Eh Mbak sambel tadi. Sambel. Wuyung sak lemah enak. Iya. Ge abot pisan. Sambel. Dondang no. No? Ya. Ya. Nalan-nalan le. Eh, sokai le. Dise. Pintar-pintar aduh jeblok. Lek pon kok wis to iki? Iki lho. Dibayang tak? Aku di rumah mana gak gelem nganu iwak tak. Aku yo enak. Sendirian tak. Aku yo enak. Aku longgo gak penak.